Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh an-nahdhiyin, saha masyayikh pengasuh pondok pesantren ingkang kawula hormati, segenap pengurus cabang baik kota maupun kabupaten, MWC maupun ranting ingkang minulya, ugi dumateng sedaya pengurus Muhammadiyah mulai saking kota, kabupaten ngantos datang dusun. Wabil khusus dumateng sedaya hadratil mukarramin, pendengar jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kula hormati. Alhamdulillah kula kali panjenengan sakniki tutuk dateng halaman 107. Nerusaken pengaosan ingkang rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita buka nomor 107 tengah kiambek. Fi lima taqaddama annaman nggih hasala indahu. Annaman sak temene wong taqaddam hasala kang hasil indahu ing dalem sandinge man albastu opo rasa jembar, albastu apa rasa bunga, iku tatahayyaju dadi obah-obah apa nafsuhu atine man ila idharima maring mertelaaken ing barang indahu kang ana ing dalem sandinge man minal ma'arifi bayane pira-pira pengetahuan, pira-pira pengaweruh, wa ghairi alan liyane ma'arif lihajbi krono ki alingane man bi khilafi man kelawan bedane wong hasola kang hasil indau ing dalam sanding iman alqabdu apa rasa prihatin fa inna nafsahu mongko sak temene awak dhewe man tangkasiru iku dadi pecah apa nafsu wa tadhillu lan dadi ino apa nafsu fa yakunu mongko ono apa dalika mongkono alqabat ono iku sababan dadi sebab fi ibadatillahi ing dalam oleh ngeloberaken Allah al khaira ing kebagusan alaihi ing atase man. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, ada keterangan sebetulnya sudah pernah diterangkan, namun menika lebih mendetail lagi bahwa orang yang sedang dalam keadaan senang atau dalam keadaan gembira, biasanya wong niku lek pun dalam keadaan bunga, nafsune atine niku berubah, atine niku obah untuk menampakkan beberapa sesuatu yang dia miliki yang berupa beberapa pengetahuan dan lainnya. Niku tiang lek bunga niku kadang-kadang sok cerita opo kelebihane dheke. Farubbama kana dzalika sababan lihajbihi, dan terkadang dengan cerita menceritakan sesuatu hal yang dimiliki oleh dhek niku sampai nyebabno awak niku kealingan saking Gusti Allah. Dadi kegeden bungae akhirnya menceritakan sesuatu sing nyebabno awak niku bunga. Misale kekayaan utawa ilmu. Awake iso maca kitab, awake iso tuku sawah, awake duwe jabatan niki. Menceritakan hal-hal yang bisa dibanggakan itu kadang-kadang iso ngelalekno awake dhewe nang Gusti Allah. Sece bi khilafi man hasala indahu alqabtu. Sece lek tiang niku memiliki rasa prihatin di dalam hatinya. Lek tiang niku ngerasa prihatin, maka hatinya akan merasa pecah, gundah, ngerasa ino. Lek wis ngerasa ino, ngerasa duwe salah, awake iki tau duwe maksiat iki. Masyaallah. Maksiatku iki lek keweron wong aku isin.
Dadi lek krana awake niku wis duwe maksiat, dadi kate cerita macem-macem nang wong niku wedi, kumpul ambek wong niku wedi. Rumoso awak niku ndak ana ajine, rumoso awak niku hina sekali. Dan ketika dia itu merasa hina, di hati niku mung nyedhek kepengin njaluk sepuro tok nang Gusti Allah. Puntene Gusti, awak kula sakniki kesalahane cek katahe ya napa niki Gusti? Jane kula mboten kepingin dadi kaya ngeten tapi pun kadung awak nglakoni kaya ngeten kula sing kajeng kepanggih kanca-kanca. Kula sing kajeng kepanggih dulur-dulur niku rasane ya napa ngoten lho ya Allah cek isine kula. Rasa malu, rasa bingung, rasa getun sing kaya ngeten niki kadang-kadang menyebabkan ifadatillahi al-khairu alaihi. Nyebabna Gusti Allah itu akan memberi beberapa kebaikan pada hati orang yang sedang merasa kecewa. Lek wis wong niku ngrasa ina, ya wis pancene awake kaya ngene kate ya apa wis papanno wis lho. Lek pun ngrasa awake niku ina, maka dia akan kembali kepada status yang asli sebagai seorang hambanya Allah Subhanahu wa taala. Lek wong ngrasa bunga, wah niki ngrasa kuwasa. Lek wong ngrasa gede, ndak kena dirasalano wong, wis pokoke kudu aku sing ngene. Lek ndak aku ndak. Lek wis wong niku ngrasa awake bener terus salah berarti dak ini. Lek wis ngrasa awake niku sukses, maka dia akan terjerumus. Sampeyan delok pun, wong yang terlalu besar merasa kesuksesan, dia akan terbelilit sebuah permasalahan. Krana DE lupa daratan. Jadi tiyang sakniki lupa daratan. Walidzalan krono mengkono kaunul qabdi sababan fi ifadatillahi al khaira kana ono sapa al arifuna wong kang padha makrifat ing Allah niku roe kaya wow niku nggih tutuk wow lek awifun apa maknane yu'thiruna iku padha ndenginaken sapa al arifun hu ing al qabdi alal basti ing atase rasa jembar. 5 krono barang fi kang tetep ing dalem al-qabdi min adami hadzin nafsi bayane ora anane bagiane nafsu bagiane awake wa wujudi qudratim lan anane kuasane al-arifun alal wafai ing atase nuhoni bi adabi kelawan tata kramane al-basti dunal al-qabdi dunal basti ora tata kramane al-basti waqat yasulu lan terkadang hasil indahum ing dalam ngarsane arifun fihi ing dalam al-qabdi jazaun opo ora sabar opo ngersula wa adamu sabrin lan ora sabar ala muqawamatil qahri ing atase nrimo penyerang ing atase bandingi penyerang al-ilahi kang bangsa pangeran al-ilahi kang bangsa pangeran bi khilafil basti kelawan betane rasa bunga krana sifat sumpek sifat susah sifat kecewa niku biasane nekakno kebagusan saking Gusti Allah. Maka orang-orang sing makrifat nang Gusti Allah niku asline senengan awake niku tepak susah ketimbang tepak bunga. Senengan bingung ketimbang tepak seneng. Senengan awak niki tepak rupek ketimbang jembar. Napa nuwun sewu bukan berarti arifun niku mboten seneng datang nikmati Gusti Allah, tidak. Bukan berarti al-arifun niku seneng nerima coba mboten. Cuma hikmah daripada kesempitan yang dia miliki terkadang akan menimbulkan kebaikan saking Gusti Allah. Kesusahan niku lepas dari bagian nafsu. Berarti awak wis ndak oleh bagian. Lek awak ndak oleh bagian kan otomatis tiang niku kan merosoyok nopo ngoten awak ndak ketrima. Daftar polisi nggak ketrima, kan kecewa. Kae tutuk nang ngene daftar ditakokno nang personalia nang sing tukang nerima panitia penerimaan pendaftaran calon polisi niku kae tutuk ning jero kamar dikongkon muda dikongkon melding didelok sirite langsung dikongkon mulai lu wong sing tepak ngalami keadaan kaya ngeten iki itu lepas dari bagian nafsunya. Lek wis lepas saking bagian nafsune
maka dia akan merasa sangat terhina sekali. Nah, ketika merasa terhina niku dhek moro mepeng nang Gusti Allah, nyedek nang Gusti Allah. Wa wujudi kudratim alal wafa'i bi adabi, dan lek tiyang niku dalam keadaan susah biasanya akeh-akeh mampu nyeleh atine kangge tata krama. Tata kramane nerima kesusahan. Lek wong pun dalam keadaan kesusahan niku ndak katik dikongkon ngati-ngati dhewe. Siji lek tiyang niku dalam keadaan gembira. Lek menungso niku dalam keadaan senang biasanya dia itu akan lupa. Lali. Nang tata kramane awak niku lali. Wa qad yasulu indahum fihi jazaa'un wa adamu sabrin ala muqawamatil qahril ilahi. Mikhilafil basti. Tapi nggih wonten terkadang wong niku lek nerima coba, nerima kesusahan niku kadang-kadang ngresula, mboten sabar. Nerima barang sing arupa qahrul ilahi. Mau tidak mau harus diterima niku jenenge al-qahrul ilahi. Coba pamane, dar, tabrakan, drijine potong pamane. Lu wong-wong nerima coba koyo ngeten iki kadang-kadang dhek niku mboten sabar. Siji lek tepak bunga. Lek pun tepak bunga, akeh-akeh tiyang niku kebabas. Tapi lek tepak susah kadang-kadang ngersula. Terus ya napa enake? Fayam bagi mongko sayukja lil abdi kaduwe kawula ayak rifa apa yen to weruh sapa abad qadra nikmatillahi ing kira-kira nikmate Allah alaihi ing atase abad fi halil qabdi ing dalem nalikane susah ing dalem nalikane rupek kama ya'rifu kaya oleh weruh sapa abad ha ing nikmatillah fi halil basti ing dalem nalikane bunga. Dadi menungso niku mestine kudu semerap, harus mengerti sakpiro kira-kira kenikmatane Gusti Allah lek tepake susah. Lan nggih kudu ngerti sakpiro ukurane kenikmatane Gusti Allah lek tepak bunga. Artinya, ojo didelok teko barang sing nyebabno sampean susah, lan ojo didelok teko barang sing nyebabno sampean bunga. Tapi sampean delok ukuran nikmate Gusti Allah, aku lek susah iku sak pira. Nuwun sewu. Wong usaha karepe niku padha-padha kepingin sukses. Ndak pati krungu kula ana wong duwe usaha awake kepingin gagal niku mboten krungu kula. Karepe ngoten kepingin sukses kabeh, tapi Gusti Allah wis kadung maringi awake niku gagal. Sampai utang ngalor ngidul ndak kuat nyaur. Nek sabare ya si sabar. Tapi wong sing nagih niki lho ngamuk terus teng kula ya napa niki Gusti? Kula isin dateng tangga. Awan ditagih, bengi ditagih, kula mboten saged singitan. Nek ati kula pun sabar, kula diparing kaya ngeten pun alhamdulillah. Tapi sing nagih kula niki lho ya napa? Nuwun sewu lek posisine sampean kaya ngeten, aja didelok krana ditagih wong. Napa sing kudu didelok? Setelah sampean balik ditagih uang, sifat apa yang timbul dari hati kita ini? Yang jelas, sifat ngerasa isin itu pasti timbul. Nomor loro, sifat mboten percaya diri. Nomor telu, sifat ndak ana regane munggo wong liya. Dan tiga sifat yang baru timbul ini adalah sifat yang bagus. Sifat yang mahal harganya. Dan ini perlu kita jadikan tolok ukur sebuah kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dumateng kula panjenengan sedaya. Sing asale atine niku ndak pati kenek dielingno wong krana duwe kesusahan akhire maling nglendhek. Sing biyen nang wong tuane ndak pati nyopo mergo awake wis ketoke koyo ndak butuh. Sakniki awake malih jugruk, sithik-sithik njaluk dhuwit nang wong tuwa, sithik-sithik utang nang wong tuwa malih apik. Loh, mali api enang wong tua itu adalah sesuatu pemberian kenikmatan saking Gusti Allah yang sangat mahal harganya. Jadi ojo didelok krana bendina ditagih nang wong. Sampeyan delok sifat
yang timbul dalam hati kita karena sering ditagih wong niku sing sampean perlu rasakno. Malih gelem usaha, malih gelem nyambut gawe. Biyen sik sugih ndak gelem nyambut gawe. Lapo kate nyambut gawe wong barangan ngutangno dhuwit manaan wis cukup dipangan. Akhirnya awake sombong. Lho ketimbang sombong koyo ngeten lah kok koyo niku wau. Keadaane kejepit, esuk bengi, awak esuk sore awan bengi ditagih wong, tapi atine tambah apik. Luwih sae koyo ngoten ketimbang kula mbek sampeyan iki dalam keadaan bunga akhire lali sak kabehane. Lah lek wong niku tanpa keadaan bunga nggih ngoten. Sampeyan nang Gusti Allah nyambut gawe dikai lancar. Nyambut gawe niki berhasil. Akhire iso tuku omah, iso tuku motor, iso balak-balik nang Mekah. Sampeyan lek dalam keadaan koyo ngeten, ojo didelok balak-balike nang Mekah. Ojo didelok mulai iso dandani omah apik. Sampeyan delok kenikmatane Gusti Allah sing ono nek sampeyan niku apa? Ojo dikajunno, dirasakan. Oh iya. Awak soge koyo ngene iki dikeki Gusti Allah. Ketimbang 10 tahun yang lalu awakku iki ndak duwe apa-apa. Ketimbang 10 tahun yang lalu aku ndolek dhuwit 5 juta iku keteker-keteker utang ngalor ngidul lan wong ngekeki. Saiki dhuwitku amber. Ya Allah, lek pancen niki dianggap saya mandar muga keadaan saya yang seperti ini bertahan Gusti. Lek panjenengan mboten sae panjenengan lebih tahu dengan segala-galanya. Itu mengukur kenikmatan dalam keadaan senang. Ngukur kenikmatan tepak awak ini ku sugih. Untunge maning aku biyen tepak ndak duwe. Nang dulur-dulur ndak pati direken. Setu saiki aku balak-balik nang Mekah nang dulur malah dinyangi. Aku biyen sik ndak duwene nang tangga ndak tahu disopo. Barang aku sugih saiki alhamdulillah. Akeh tangga moro nang omahku tang dhuwit. Lah ini ngukur kenikmatan niku diukur ngoten. Ojo diukur botone wong nang awake tok. Akhire awake dadi wong sing congkak, dadi wong gumedhek, mboten oleh iku jenenge ndak ngukur kenikmatan. Kenikmatan niku diukur. Harus diketahui berapa ukuran kenikmatan Allah yang telah diberikan kepada kita. Niku kudu diukur. Wa ayyakila kulladzalika ila rabbih. Lan yen to pasrah sapa abet masrahaken sapa abad kula dzalika ing mengkono-mengkono al-madzkur min halil qabdi wa halil basti ila rabbih maring pangerane abad. Wa yusinulan bagusaken sapa abad dzannahu ing penyonone abad bi kelawan rabbi. Fa innahu mongko sak temene abad la yadri iku ora ngerti sapa abad ayyuhuma ing utawi endi-endi karo-karone halil qabdi wa halil basti akrabu iku luwih parek lau maring abad apane naf'an kemanfaatane. Kama qala ta'ala kaya oleh dawuh sapa Allah taala. Dadi kewajibane menungso yang pertama tadi harus mengetahui kira-kira atau ukuran kenikmatan Allah kepada kita baik dalam keadaan sengsara ataupun dalam keadaan gembira. Yang pertama, yang kedua, kulo kali panjenengan harus menyerahkan halul qabdi wa halul basti kepada Allah. Sampeyan dikei sugih ya panjenengan Gusti Allah ngersakno sugih. Ya wis mandar muga awak iki iso memanfaatkan kekayaan yang kita miliki. Dikei dadi wong ngerti, alhamdulillah Allah ngersakno kita dadi wong ngerti. Semoga kita bisa menggunakan pengertian dan ilmu kita dengan sewajarnya dan sebaik mungkin. Dikai dadi wong sing kecewa, dadi wong sing ndak duwe, ya kita wis dikersakne Gusti Allah kaya ngoten. Semoga kekecewaan kita tidak menyebabkan kita jelek, tapi justru menambah kebaikan kita. Kita pasrahne nang Gusti Allah, apa kekarepane Gusti Allah? Monggo pun. Wa yuhsina dzannahu bihi, dan kita tetap harus husnudzon karo Gusti Allah. Oleh nikmat sampean ya husnudzon, dikei cobaan nang Gusti Allah kula mbek sampean mandar muga tetep iso husnudzon. Duwe anak iki apa iki ndak payu-payu sakene rek, anakku iki kok durung payu-payu ya apa ya. Lah. Wis Gusti Allah ngekeki ndak payu, mungkin ada hikmah di balik ini semua.
Dikai anak lari sik cilik durung wayahe rabi kok berhasil nemu bojo. Alhamdulillah. Sik cilik anakku wis nemu bojo. Mandar muga dadi jodoh sing tutuk nateng akhirat. Mulai saking donya tumeka dateng alam akhirat. Gusti Allah kabeh sing ngekeki wis. Oleh barang apik husnudzon nang Gusti Allah nggih apik. Oleh kesusahan nang Gusti Allah nggih tetep husnudzon. Ojo digoleki lawang eleke, tapi sampean goleki lawang apike. Jangan dicari kejelekannya, tapi kita lihat dari segi kenikmatannya. Nikmat atau balak kita memandangnya harus dari segi nikmat. Cari sing ngrungokno yo angel, lho merkane angel niku. Lek mboten angel lha apa kula kateni berok-berok. Angel, barang apik niku angel. Akeh-akeh barang apik niku angel. Karapan niku lek nek alusan suwe krono angel. Tapi lek karapan kasaran sedina mari. Dan harganya jauh. Napa kula mbek sampean kok kudu husnudzon nang Gusti Allah dalam tingkah susah atau gembira? Fa innahu la yadri ayyuhuma aqrabu lahu naf'an. Krana kula mbek sampean iki ndak ngerti. Luwih manfaat bunga apa luwih manfaat susah? Kula mbek sampean ndak weruh. Soge ambek ndak duwe nandi. Ya padha ndak ngertine. Enak ndak duwe. Lek bengi turu enak ngleger ndak kuatir donyane dicolong maling. Engke lek tepak bengi, lek tepak katene mangan. Ndak ono sing dipangan. Ya enakan soge pindho ono sembarang. Engke lek sugene manfaat. Digawe nang barang apik tok. Atine mboten berobat dadi sombong. Lek suge nyebabno atine congkak, atine sombong nang dulur malih ndak nyopo. Numpak motor kacae ditutup tok ndak tau nyopo nang tanggane. Nuwun sewu gawe apa suge lek kaya ngoten. Balak balik nang Mekah tapi nang dulur ndak ngreken, ndak nyopo, gawe apa? Balak balik nang Mekah. Wong sampean besok katene mlebu swarga iku tangga sing nyakseni. Ndak moro-moro mlebu swarga, Cak. Sampean katene mlebu swarga, tutuk nang lawange disetop nang malaikat. Allah manggil nang sekabehane tangga saha kanca. Ya abdi, sampean deloken. Sampean delok kancamu sing katene mlebu nang swarga iku. Pantes apa ndak arek iku mlebu nang swarga? Lek amale akeh, tapi apa menurut sampean? Lek ana setunggal mawon sing ngomong ndak pantes mlebu swarga, wurung sampean ndak kira mlebu swarga. Waduh, kok cek angel sirek awake iki rasane urip niki kaya katene mlebu neraka tok. Digawe angel yo angel, digawe gampang yo gampang. Lek sampean itikal, pasrah, gantung nang kekuasaane dhewe tok, angel. Tapi kalau sepenuhnya itu sampean pasrahkan datang Gusti Allah, mboten wonten barang angel. Allah akan mengatur segalanya. Posisi enak Allah tetap ngatur dengan cara yang baik. Posisi tidak enak Allah juga akan mengaturnya dengan jalan yang baik. Kama qala ta'ala, kaya dene Allah Ta'ala dawuh. La tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. La tadruna orang ngerti sira kabeh. Ayyum ing utawi endi-endine kaum aqrabu iku kang luwih bagus lakum maring sira kabeh. Af'an. Apa kemanfaatane? Kula mbek sampean ndak ngerti kanca dulur yang pernah kita temui mana yang lebih bermanfaat bagi kita. Dadi lek kula mbek sampean ndak ngerti endi kanca sing luwih manfaat, kula mbek sampean ojo sampai elek nang wong baik yang pernah yang baik dengan kita. Baik yang punya perlakuan sae kali kula panjenengan sedaya atau orang yang perlakuannya jelek kepada kita. Ojo dieleki. Nuwun sewu. Wong santri utawa arek pelajar ojo terlalu geting. Ojo terlalu sengit. Jangan terlalu benci kepada orang yang perbuatannya ono ndek pinggir embong melulu setiap hari. Kasarane maling. Bajingan, belum tentu lek bajingan itu ndak manfaat kangge kula panjenengan. Oleh kanca sing delokane berdasi-berdasi tok, dikira kanca yang berdasi itu akan menjadikan kita selamat, akan memberi keuntungan semata-mata nang kula sampean.
Enggak werone lek setelah koncoan ambek wong berdasi ternyata terjebak di dunia nun sewu korupsi, akhirnya kula kali panjenengan terjeblos ke dalam penjara. Kula mbek sampean ndak ngerti. Kabeh wong kula ki menungso, panjenengan ya menungso. Dikira lek koncoan ambek wong elek-elek iku ndak ono manfaate, ono madharate tok. Wah, aku lek koncoan ambek wong ndak duwe ku salah ndak tau ngekeki duwe, utang tok bendino. Rokok njaluk. Patene ngene njaluk, enakan konco ambek wong sugih, kena dipek manfaate. Jare sapa? Turung mesti. Kadang-kadang wong sing sugih itu bukan memberi manfaat nang sampean, tapi mengambil manfaat teko sampean. Koncoan ambek wong pangkat itu yo hati-hati. Belum tentu orang yang pangkat itu akan memberi manfaat kepada kita. Kadang-kadang mereka yang pangkat itu memanfaatkan kita. Kumpul lang konco sing iku jarine krana nrimo balak-balik duwe waduh. Lek sing sugih dikonco, lek sing ndak duwe ndak dikonco. Sampean ngomong ngoten niku ya keliru lha apa sampean kadhe menilai orang. Mbok yo awake dhewe diapi kan apik, Bu. Perkara wong kanca ambek wong liya nggodak donya utawa mboten niku kan urusane dhek ambek wong niku lan Gusti Allah. Itu ndak ada kaitannya dengan sampean. Lek sampean delok kancane sampean cidek nang akrana awong sugih kuwatir kanca sampean iki balak-balik oleh dhuwit nang sampean niku jenenge sampean ndek atine iku ono sifat hasud. Perlu diingat orang hasud tidak akan pernah mendapatkan kebahagiaan. Napa? Yang pertama, krana ono dawuh Gusti Allah, innal hasadat yudhib innal hasada yakulul hasanat. Hasud niku akan menghilangkan pahala-pahala kebaikan. Itu yang pertama. Yang kedua, wong niku lek wis hasud nang tanggane berarti dhek niku ndak nerima nang takdir Gusti Allah sing ono ndek awake. Wong awake wis duwe sepeda motor, ana kancane genti sepeda motor niku lara ati mergo sing kancane iku mang cedhek nang A dikira oleh dhuwit teko A. Kula apa pengen katene nliti wong? Apa manfaatnya sampean delok tingkae wong? Apa manfaate sampean delok perkembangan uripe wong liya? Ndak tau ngapiki awake dhewe, kesalahane wong dikoreksi. Nuwun sewu lek kula sing dikoreksi. Kula dibenci nang sampean krana kula cedhek kali lemari, lan lemari ku panggenane dhuwit lek kula alhamdulillah. Sampean suudzon nang kula umpama niki nggih, umpama sampean suudzon teng kula bungah sangat. Niki kula cerita mbok menawi keleresan kali kejadian yang panjenengan alami. Bunga. Napa? Krana menungso niku selagi wonten sing ngrasani, selagi manusia itu ada yang mengkritik, berarti dia masih ada yang menyayangi dan mengawasi gerak-geriknya. Berarti wong niku saken nang sampean. Kuatir kelakuan sampean niku kebabas sampai nang akhirat sampean ndak kober menekno. Lek si ono ndik donya sampean balak-balik menerima kritikan. Masya wis SMS nyasar ngilokno sampean doyan dawe. Ngilokno sampean niku ngejar pangkat. Ngilokno sampean niku nyedheki nang wong gedhe tok. Wis alhamdulillah sing gedhe punan. Matur suwun. Wong sing ngoten niku dongakno dawa umur. Wong yang selalu mengkritik sampean, SMS elek nang sampean, berarti wong niku isin seakan datang sampean. Kuatir sampean kebabas. Tadi sampean iso ngerem mboten sampai keceblong nang neraka, justru sing ngrasani niki ngeslong tutuk nang neraka. Tapi jangan sampai ada tujuan berbuat sesuatu yang tujuannya agar dirasani elek nang wong yang mboten oleh. Tetep menungso niku kudu enggak ada niatan dia akan berbuat baik. Dia akan bagus krana kuatir dirasani elek nang wong. Lek wis dirasani elek nang wong berarti Allah juga memandang sampean niku termasuk wong elek. Mar'ahul muslimuna hasanan fahuwa hasanun. Tapi ya enggak usah terlalu bangga, enggak usah terlalu kecewa. Kabeh niku wis ana ukurane dhewe-dhewe. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, insyaallah namung mekaten ingkang saged kawula aturaken. Mandar muga ngaji kula kali panjenengan sedaya sing rupane kaya sederhana menika iso mlebu nang ati kula ambek panjenengan. Keterangan dugi awal ngantos akhir niki iso mlebu nang selera kula panjenengan sedaya, cocok nang kemauan kita bersama sehingga kita bisa membenahi diri dari yang kemarin kurang baik sekarang akan menjadi lebih baik.
teko wingi sing rodok sombong sani malih rodok ngandhap asor dan seterusnya. Mbok menawi wonten salah lupute kula saking awal ngantos akhir nyuwun sepunten ingkang agung. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa fiqni amalan maqbula, Rabbi zidni ilman nafi'a wa fiqni amalan maqbula. Sakmenten atur kula akhirul kalam. Wa hadanallahu ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.